Ayo Mbak Yo, yo. Dari mana? Lah, tenan to. Iki aja omong. Duduke metu. Hei, Dari mata. yo, yo. Ora mergo aku sing ngomong. Bareng. Dari mata. Hei, ya, ya. Alhamdulillah. Bareng barongane metu langsung duduk lho iki. Apa? Barongan. Ah. Yo to. Barongane Ngapunten kedung lho, Pak. jer lho iki. Barongan untumu mbledos ki yae. Lah apa ora? Iki mbok dembi. Lah. Warok kedung jeruk kok iso barongan. Lah kok njaba kok mburi mau lho kaya barongan. Dandan lho ket barasar lho ki nggih. Iki to. Rumangsamu. Bayo, Pak. Pupur kuwi lho karo nyawamu cek larang pupurku. Hei. Nyawa kok dol tinuku lho. Nek kuwi tenan. Pupurmu paling pira 250 kok lin. Lah nyawamu pira 50 lho ora wong nuku. Mergone ora dituku, mergone ora tak dol. Nyawa kok didol e. Injing ngaturaken sugeng dalu. Lho sing bener ki ngene iki, ora kok siang dalu. Ya sakarepku, cangkem-cangkemku. Soteng, Mas. Ora sah. Loh, wong dandan cantik ya kudu disoteng ya, Mas. Lho ya to, Sing ngebak-ngebaki TV. tukang syuting ki dhisik sir aku. Lah ngopo? Lah ya sir aku. Lah ya mergane apa? Mergo aku sugih. Oh ngono, lah saiki. Ya beda keyakinan no, Mas. Oh, berarti kono agamane beda. Oh gak agama. Lah piye? Yakin? Heeh. Kono sing yakin, aku sing ora yakin. Halah. Syuting, Mas. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalih kula sak kanca Narutama. Iya bareng di Zoom irunge kok mekrok-mekrok ngono ya. Engko tamut lho malah niku. Tamut lho engko. Monggo. Ning aja cedak-cedak ki ya nyapa ki lho. Kok rumangsaku ki kok ya nyapa. Ya tapi kan ya sak umume ngono lho. Oh sak umume, rada mundur Mas, rada mundur. Ngaten. Nah, mundur terus. Injih menika wonten daleme Bapak Joko. Pak Joko. Heeh. Bapak Joko leres nggih. Iya, Pak Joko. Jare aku wis tau tanggap direne lho, Mas. Tapi aku lali. Nyun ngapunten Pak Joko, wong dembe iki anggere wis lunas ki gampang lalen kok. Lunas dengkul mlocot entek Lah iya. duwite. Injih. Iki udan sing berkah ya, Mas. Berkah, Ora berkah. dadi ngopo. Heeh. Muga-muga rezekine sedaya para tamu padha karo drese udan dalu Amin, niki. amin. Injih, alhamdulillah. Pak Lurah, Mohon izin alhamdulillah. Pak Lurah, nggih Pak Sugeng Agus. Riyadi Pak Lurah, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sugeng Riyadi kuwi Injih. nyedak kok dodoan lancang. Pak Lurah nek tak cedhaki malah mengkirik. Halah, ngomong kiri-kiri mau padake druwo. Sing mengkirik ki aku. Lah iya. Sing mengkiri-kiri Pak Agus. Aku. Mergane sinamu kaya druwo Injih. Kene sowan. Angsal Sing salam duwe wilayah. saking Kang Tarno Tania Jaya. Mas ngoten. Tarno. Injih. Pinaringan awet gagahe awet sehate Pak Lurah. Amin. Jan piyayine iki Jan. Piyayine wis gagah, ganteng, lomo, wis Jan. Kandhani kaya pemora dantan aku ngono ya kaya Pak Lurah. Alah. Bayin dedan alah. Rumangsa aku rasa kemaki kowe kuwi iki. Sapa sing ngelingo lho kowe iki. Ngelingo Ah, kowe iki judeg aku kok. Kemelat. ora. Melat kowe. Bodol kabeh. Rumangsa aku kok. Mau larase pelok? Nggih to, Mas? Saiki apa? Pelok malih. Oh, tak Ayo, kira kena bener beda. to, Pak, aku salah. Bengi iki campur sarine Narutama to? Narutama. Tak kira ladalah. Lah aku sing ngejob lho sing ngendang. Lah dalahe rak pimpinane sing ngendang kae. Piro? Apa? Pelok, Mas. Pelok. Mau Bapak ngersake
sakjroning atiku. Nek lagune apa to judule? Ninggal katret. Lah Katres dalah. Lemah. Sing nyanyi sinten kala wau? Sing pundi? Heeh. Pangapunten nyuwun sewu. Wau enten sing ngrengeng-ngrengeng ngoten kala wau. Mbah Mo. Pak. Bapak. Alah lae. Lah ya kula dijak omongan kalih blekok moncrot menika Pak. Dawuh. Nggih. Oh, makaten dawuhipun Pak Joko. Oh, Cek Pak RT, Pak RT. Joko Wion. Oh, Pak niki Pak Joko ki RT to? Bayo, Bi. Oh, lah kok RT seumur hidup margane napa, Pak? Heeh. Napa enten mboten enten musuhe napa? Meneng wae ning kene iki ya enek RT seumur hidup, ya enek bayan seumur hidup. Iki. Bayane ning mburi kono. Seumur hidup. Kok iso ngono ya? Ya salu anu karane Pak Bayan ngoten kali Pak RT. Ngesake ninggal katresnan ngoten. Injih. Oh, kagem Pak Joko RT. Garape gayeng menapa mat-matan riyin? Manut. Manut. Nggih. Piantun mriki iki manut-manut kok iya. Alhamdulillah. Kan jani kok iya. Semoga Kang Mas. Aku yo pekewo to Mas. Kene. Oh iya. Alah. Yo anggap bae awake dhewe seumuran yo to no. Alah. Bayi wis. Senajan to tresnaku yo mung kanggo sliramu. Masa? Nanging sliramu duweke ning wong liya. Piye to iki? Tresna iki sabaya pati kanggo sliramu no. Napa leres to Kang Mas? Aja bisa. Napa leres to Kang Mas? Napa leres? Syuting Mas. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu krasa aku kudu sambat karo sapa sapucuking tresna balong nangkep asane katon sliramu wae Nyun sewu Bapak. Nyun pangapunten. Ya. Alhamdulillah. Pak Joko, Rama Joko, sinuwun sembah bekti kula marang panjenengan sinuwun nderek sowan dalem panjenengan. Mohon izin estu dalu punika tansah mangge rahayu lancar wilujeng sinuwun. Leres Pak Joko nggih. Kandhane kok kancaku dhewe kok ya. Ya lho. Sinuwun Pak Joko. Mbok bilih ing samangke kepareng ngarsaken tembangipun manapa dawuh. Oh sakmenika dipun ajengaken ninggal katresnan niki kemawon. Oh nggih. Namung sendika dawuh Pak Joko RT. Ya Allah. Pesene Mas Manten yo nek duweni tresna aja pisan. Kleru to, kliru to. Kliru. Iki lho. Lah iya, lah pikirku iki ning foto ki kaya iki ngono. Lho. Salaman sik. Sampun, Lancang. wau sampun. Ki.
Kene. Bapak Joko, alah ya Allah, pinaringan awet gagahe awet sehat. Alhamdulillah. Mas manten? Mas Nggih, manten. leres? Lah nggih, leres Mas manten sak menika? Mas manten. Nggih. Pak Dene manten. Napa nggih? Tenan. Oh ya to. Ugi aja gaco celap-celup lho. Alah takonono to. Nggih, Mas. Nggih. Wong engko nek celap-celup kekrek wong kene Kene lho. duwe wong jero kok padakno lho. Apa kuwi wong jero? Ya. Mas manten mangke ngresake lagu napa? Ngesake mana apa? Heeh. Tambal ban. Alah lae. Mosok tambal ban. Lho yo kelangenan kok yo. Lawasan. Sepira Mas, rasa mbok warai, rasa mbok warai. Lah dikira penyanyi ndek ngisore ra iso nyanyi ninggal katresnan. Bar iki apa Mas? Syuting Mas. Lah, Gusti Allah. Wong kok nyuting kok drame sing muni to? Oh iya. Par mancal aku ngono. Aku ngono. Ora. Par mancal aku ngono. Tuh. Par mancal aku ngono. Rumah kamu kuwi lho. Ora mbi. Iki aja macem-macem iki wilayahku iki. Kene iki wilayah. Masuk macem-macem kowe. Mojo gedangi wilayah. Aja lali pawelingku. Oke mono janji gandara yo ora. Tak ketut. Setia satuku. Ngomong. Tak enteni Mas nganti sak eling-elingmu. Kisinan Rudi kisinan karepe langgam sih kecul Mas. Galo Pak Bambang tugel Pak Bambang dededlong Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu dak rasa aku kudu sambat karo sapa Anta asuwo nari lan wengi. Muga-muga pasti Allah ngijaban. Esok kapan anggonmu kali Mas bisa kumpul kaya duwe ngune. Awor kowe apa? Dandet Tresno belum nangka bebaksane mung katon sliramu wae. aku lah kacek
Dit. Oh teng pawon. Alah, Ora to pesinden kok sapa pawon. Nek jane wis luwe apa piye? sing ngomong ki sapa ki lho? Aku lho njajari Pak Bayan. Sing arep bayan seumur hidup kae to? Leres. Ya ampun. Ya ampunilah. Manggon kok dadakne mburi dhewe. Biasane umum iki bayan ki ning arep dhewe. Jejere Pak Lurah, Pak Tarik. Ngono kok ya. Au, lah Gusti Allah. Muni ora? Muni. Muni. Tangkemmu sing ra muni. Sih. Pak Bayan. Cek au au Au, yes. ngersake lagu napa mangke Pak Bayan? Mboten ngersake? Saestu. Bi, anu diderekke lenggah wonten ing ajeng mawon, Mbik. Mboten keso. Maneman. So. Priki mawon. Kok mriki mau? Lho umume Pak Bayan ki lenggahe awur Pak Lurah mriku. Lah piye to salah? Beda dong sih. Bedane apa? Pak Bayan seumur hidup. Lah yo Niku kuwi namung mau. karan ngoten lho kados Pak Joko Pak RT kala wau. Oh dadi ora perangkat to? Nggih, mboten. Telet. Bayane sak omah ngoten nggih Pak Bayan. Ayo. Pangapunten Pak Bayan. Ayo tak kira ki nek perangkat desa ngono kaya. Ya. Mbik ditutup. Nah, bengok. Cek nggih. Ora tekan sinyale kan. Lah mboten tekan Pak. Iya. Tuteng Mas. Wah. Kok. Aja lali bawale. Uga mono Mas janji-janjimu aku kan setia satu tak entene nganti saele Alhamdulillah, sampun Bapak. Lagune panjenengan katur ingkang mengku gati menika sampun. Iki jane ngono ya? Kat mau mung ndulat rumang sambu anggap apa? Sik tak genah kok sik. Ibu-ibu iki do penasaran. Lah nyapa? Lah yo mbak iki jane madhep rono apa madhep rene? Ngarep mburi kok padha wae. Lah. Tak matur sik to. Tak matur sik to. Ya omong, aku mau genahke ibu-ibu ning mburi Sampun iki lho. Pak matur sembah nuwun. Lagune ninggal katresnan kagem ingkang mengku gati. Heeh, ninggal katresnan kagem Pak Menika Joko RT. sampun. Pak Agung. Pengendang nika. Astagfirullahaladzim. Gini. Tanggung ora yo tanggung jawab. Ngerti ora? Tanggung jawab ngerti ora? Sing ngendang ki lho sing tanggung jawab ki. Lah rumangsamu kowe arepan nggawa iki. Arepan nggawa iki. Hei, iki mau cocok orang nganggo tenanan lho nyok. Pas gon lincipane Bayu. BPJS ku tak perpanjang. Oh rumangsa aku kok Mas Agung, alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Agung Kentit. Kula niku mboten ngertos nek niki namine Agung niku mboten ngertos. Ten mriko-mriko niku kondange kentuit. Hei, aja nganggo uwit. Napa? Kentik tok. Alah. Anake Pak D kula. Sapa? Pak D Suroso. Oh, ngono. Sinuwun. Ngaturaken agunge panuwun ya, Nok. No aku. Lungguh. Lungguh. Heeh. Nah. Witing kelapa. Hmm. Gaman blas iki. Oi! Gue ki kok iso ngono ki nyapa kok kowe ngakon aku lungguh ki. Kudune lak ya beda. Lah bedane Gue Bub. gak iso to. Ya ora iso. Lah. Nah. Jebule ya penak to bakno ki. Penak aimu. Anu ora saiki sajake sesasi ora nyonyo aku kok jane pangen kok piye ngono to? Monggo. Nasi benjol tenan iki.
cah kocluk iki. Nggih. Mike salehno. Engko nyekel mik ae ora gelem meneng iki. Ngaturaken gonge panuwun Rama, sawetawis panglipur Purokadang Narutama